Oh nggih, Nduk. Boleh no, Nduk. Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah ungkus sopan santun subasita tata krama. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki? Nek pesan positif dari Mas Akbar itu Apa? Napa? mbok lakoni kena nek ora mbok lakoni ya ora apa-apa. Berkembangnya karir nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh gitu. Joget ngantek bedat kabeh wilanamu. Kemayu ora. Kok iso aku dhuwur kemayu? Gini mataku. Mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Kok malah kaya cempe ta? Mata kanan, mata kiri, mana mataku? Mana mataku? Wale. Iki uga awake dhewe selain nganti ya kuwi mbak-mbak kang sarta adik-adik Waranggono. Ya. Iki uga adikku sing saka Kediri nek mboten klentu. Adik Lintang uga dirawuhke. Diaturi jumeneng. Mangkono ya, Mak. Arep ben mecah sepining swasana no. Ya, mecah sepining swasana. Sepoti ngagemanu Mas Arya. Aja dipleroki bablaske praon. Mangkono ya, Mak. Maka Dik Lintang Kairo kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan, Dik. Ya, maka yuk irama seger. Hey. Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Cahayu. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah suwi ndak ketemu karo dirimu wong ayu. Iya lama banget terakhir tahun sapa muni sewu kuwi mau. Wong aku sewu lahir kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4 Mas? Wah, kula malah kesupen, Nduk. Oh iya, saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih, Nduk. Boleh no, Nduk. Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah ungkus sopan santun subasita tata krama. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki? Wong kula ket alit nika nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak, Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? Masih ingat ora? Masih. Kelas berapa, Nduk? Kelas 3 SD di Gor Kediri. Kediri apa Nganjuk ya? Nggak tahu aku ning Gor Kediri nggak tahu no aku. Wong aku entuk HUT Kediri mundur. Iya, masih kelas 3 SD nih kelas 3 SD. Masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas sakniki? Ya. Sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalang. Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Nduk. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman-eman karire, Yeah. fokus ke karir dan pendidikan dulu. Yeah. Ya toh? Nek pesan positif dari Mas Akbar itu Apa? Napa? mbok lakoni kena nek ora mbok lakoni ya ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh, kalau Tuturi pacaran kok ya. kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, Nggih. masih kowe kok wis pacaran,
itu terbagi konsentrasinya. Iya betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu ya. Kepyoh. Dadi arep fokus nyinden, arep fokus karir ngono kuwi kudu ngabari sih. Nyinden kudu VC sih. Sopan tak kuwi? Kan harus ada masuk ngono kuwi menjaga hati seorang ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Abah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jam suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu Duk, wah tapi sampean yo perkembangannya luar biasa Duk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean ini sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. culik. Bedanya jauh loh Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah jan cilik tenan kok Duk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Oh, malah luwe Luwih cilik. cilik ya Mas. Luwih ya, aku cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dahlan. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sopo-sopo. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh sinden A ki ku karire saya apik. Oh sinden B oh karire saya apik. Termasuk sampean. Ngono ta. Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu Dik, anu sik, Duk. Salam-salam. Gimana? Salam-salam. Iya, alhamdulillah. Sakmenika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas. Dusun Dahlan. Depok. Dusun Depok, Desa Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Gondang. Gondang, alhamdulillah. Kabupatene Ngangangan. Nganjuk. Nganjuk. Orang lali aku no. Iya. 3 hari di Nganjuk Mas Dahlan. Loh, iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh iya. Karena aku sik Duk ya. Enggak. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Dusun Depok, nggih khususipun kagem sedaya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya, Mas ya? Iya. Oh iya, jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore, Oh, Nduk. sampun. Alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu. Pon sangu minyak kayu putih to nggih? Minyak kapak? GPU? Paracetamol? Kok kabeh minyak merek minyak mbok sebutnya to, Nduk? Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas Dahlan. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono, Nduk ya. Iya Mas, aku juga. Loh. Jenengan juga Mas- harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Jadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Belum banyak minyak. Banyak. Wes aja, Nduk. Baru loh, Mas. Aku arep leko karo kowe wis cilik. Aja. Enggak. Wes, doa terbaik apa, Nduk? Doa terbaik ini bersih dusun ya Mas. Dusun apa desa nih? Dusun, dusun. Dusun bersih dusun Depok. Oh, iya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan kawilujengan. Amin. Sing dereng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya. Sing dereng pikantuk jodohnipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun nggih Mbak, Mas dayanipun. Kowe ketoke ndungakne nyemoni aku lho, Nduk. Iya ta.
Ya ora apa-apa ya tak aminin, Duk. Ya, semuanya loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya. Suwe ora ketemu kalih panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sik, Duk? Pengen aku sampean bawa sik. Bawa. Heeh, wis bebas merdeka. Bawane apa? Orang ngarani Mas Akbar. Pelak slendro kena. Oh, pelak sendiri kena. Ayo. Tadi Ireng namanya. sak mardikane sing gender. Iya. Nih, Teng loro ya. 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 Apa? Ya, Jat. pelak nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Wah, boleh, Nduk. Boleh, bebas. Ya. Mangga. Nduk Lintang, sampean kan dulu suwering toh gabung Astabrata. Nggih. Nek pancen sampean suwering ikut Astabrata dulu yang lama, Ya, sampean jek eling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Jajal. sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya jek eling? Mas yang brengosen apa yang tumisan ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewokan itu siapa namanya, Mas? Ya. Mas, nyawang aku tak kok yo lali padahal wis tak sebut nih ciri-cirine. Salahnya rambut cukur, jadi aku eling. Mas siapa Mas? Namanya aku lupa. Oh iya Mas Tian. Ya itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh, salah satu masih ingat ya. Nggih, Mas Tian. Mas Tiar sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sopae Mas Tiar 1, minimal 3 Jajal. 3. Dilarang sinden ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Heeh. Mas pengendang. Siapa asmane nek Siapa pancen? ya? Mas dudon aku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Dalam Anake. Oh, anake. Oh, piye to, Mas? Oh, Mas Arya. Mas Arya. Iya, Mas Arya. Kurang satu siapa no? Ayo. Lek Heru. Gumbul aku. Ma ket nawa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih. Om Heru Oke, niku sing lagu. yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah niku karo Nah ya sithik-sithik. toh Mas, dan tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Aja to kok pesindan kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap diseneni kok. Penyerahan gunungan. Ndang to ndang munggah. Iya sing nanggap kok diseneni. Terus Nena. Sandang kelawan pangan
Oke. Heeh. Ya iku wong malek sabarna rima Makasih, jan luar biasa. Tembangnya apa, Duk? Wis bebas merdeka. Apa? Kadung tresno napa? Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang iki nek disenengi karo atine iki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. Oh iya, meh rahina nggih, Mas. Boleh. Ya. Ya, mangga, Duk. was merah ina sumirat ning witan maratani wiwit mangkat anggarap Mosok to, Nduk, nek ra kleru sampeyan duwe adik sing biyen seneng wayang ya? Nggih, betul. Benar. Masih suka wayang atau tidak? Masih. Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang ngono. Alhamdulillah. Demen ngono lho, aku roh cah cilik demen wayang kan mesti tak tukokke, Nduk. Oh gitu. Ora ketang wayang-wayang sapa sih. Terima kasih Mas Akbar. Sing penting ora njaluk sepeda listrik ya. Ya. Ya terus. monggo Arah hino sesarengan kali Dik Lintang Kairo. Oke. Atur dumateng sedaya warga masyarakat Depok. Dadya dusun ingkang gemah ripah lah jinawi. Ya. Oke.
Telaske, Bu. Heeh. Monggo bedai wanci ngundah tinggal wetani sabar makmur murasanda pangan wakasane. Nduk Lintang jangan duduk dulu. Iya Mas Dara. Ini kita sebelum menaikkan nuwun inggih menika Pak Bayan Imam Siswanto, Bopo iya. Jito, Kang Sarto, Bopo Mujadi. Menika sampean tak pasangke salah satu sinden Astabrata engko berdua engko bareng-bareng ngunggahne para Oh terhormat. iya siap. Dik Lintang itu dari dulu karakternya tetap sama. Halus, lembut, feminim, sopan. Ah, nggih. Dadi tak gandengne sing sekarakter sing sefrekuensi. Oh gitu, siapa Yang mana, halus, mana? yang sopan, yang feminim, yang santun. Aku ero. Mbak sapa? Ibu. Kok ibu? Mbak Seli. Oh Mbak Seli. Yang mana ini Mbak ya Seli? yang itu, wah itu santun sekali. Oh masa Kalem kamu sih? sama plek ketiplek Kok sama nggak Lintang percaya kayak gitu. ya aku ya. Loh iya no. Sepatnya cah coba kayak apa ya? Iya. Ki Lintang opo iki. Mbak Seli, selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Dek Lintang. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Oh, iya. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Sik ta wong tak lem santun priyayine lembut feminim kaya Lintang kok joget nganti bedat kabeh wilanamu. Lho tenan. Lah, kula niku- Nek polah ya aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bledeh. Lah iya to. Kuwi rong nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedat. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan. Iya. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedat lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam ten penonton. Oh, iya. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Akbar. Ya percaya Sel. Boleh melaku Jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal toh sama Mbak Seli? Sudah Pernah bertemu di mana ayo? di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, Lah, jenengan mboten ratu seberang. reno. Kali nyamat. Mangke lek jenengan Mangke lek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mrika. Wow, demite kowe to. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale Mas. Oh iya, wah jan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Ha-ha. Kowe mbiyen cilikmu punya sak Lintang ngono kuwi. Nggih, Oh iya sakmene iki gitu. kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. Kemayu ira. Kok iso aku diwara kemayu? Aku kan memang cantik. Wah, masa? Nih. Coba sampean lihat Oh, wila. kecantikanku. Aku wedi karo matamu, Mbak. Lo dilek cepet aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana? Kamera mana? Mau lho. Ayo, Kamera. koyok Ngene Coba coba kamera. Ini mataku. Ah, wila, wila, Ini wila. kanan mataku ngono. Hah, lihat mata saya. Lihat mata saya. Kok malah kaya cempe to? Mata kanan, mata kiri. Mana mataku? Mana mataku? Wale. Masa aku kok. Wilujeng dalu, Seli. Selamat malam Mas Akbar. Semangat 45 toh. Semangat 45 spesial buat warga
dusun Depok, Mas. Oh iya, Jajal sapa-sapa sih. Jajal semangatmu kaya ngopo? Ngono ya? Heeh, iku penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam ngelenting rokok. Cakep. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok gak sing nyemauri sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok ngemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Yalah, luwih semangat sing kanan, Mas. Padha wedi Mbak lek mbok plototi ngono. Lah apa? Aku ki semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Delintang. Piye? Setiap aku melotot kayak ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi wong-wong wedi. Loh, iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Jan kaya CCTV sing mlaku ngene-ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok. Oh, kuwi bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para-para ya. Boleh. Niki kula aturi minggah mboten ngira-ngira us pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Monggo Monggo teduk. Jito. Ya. Monggo katuran minggah Bapak Bayan. Monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo stenipun Bapak. Sing sayo, sing rukun, Monggo Bapak. Bapak Jito. Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Nika. Monggo Pak. Monggo Bapak. Pak Jito, Bapak Bayan. Saking dalu. Alhamdulillah. Menika Dia Bapak. dia kem anu mike Pak. Mik-miknya. Mik-miknya. Nun sewu Bapak. Menika Nah, Bapak Bapak Jito ingkang niki. pundi? Pak Panjenengan? Oh, Bapak Jito. Monggo mriki Pak Jita, ten tengah-tengah mriki. Di Nah, Bapak Jito di sebelah sini, Bapak. Pak Masa Jito jenengan? iki, Pak Oh, Jito iki. Oh, Pak Jito. Oh, lah jenengan pripun to, Pak? ya Jenengan apa sih tresne Pak Jito kula iki kok nggorohi aku Pak Jito? Eh, Aku iku percaya karena sampean Pak Jito. Kok ngono to wis. Kalem. Lajeng Bapak sinten panjenengan, Bapak? Bapak Loto. Bapak Loko. Menika Pak Bayan, nggih. Pak Bayan mariki. Oh, Nggih. mboten ngersakaken minggah? Mangke bibarikin do. Oh, nggih. Menawi Nanti wonten mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo Bapak napa badhe dados wonten. Napa?
Tembang kangen. Oke, siap. Anjing. Tembang Badhe kangen. duet Bapak. Mas Akbar jaloke wong Jawa iki. Nggih. Sepurane kula gak Jawa. Oh iya, siap. Mbak pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas. Barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok. Ngoten nggih Mas Nggih, nggih. wonten apa mboten, Bapak? Nggih, wonten apa mboten? Yo alhamdulillah warga Depok yo seneng ngono ae. Seneng nggih Pak Bu nggih. Senang, Mbak. Senang. Ya ampun Pak Lodon, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten. Alah. Lah mulai malah aku digoroye karo Pak Loto. Jare Dos lurus. Ya, tembang kangen ya, Sally Nggih, dan siap. Lintang mendampingi bapak-bapak. Nggih, Oke. yang nembang Pak Jito kali Pak Loto. Ya didampingi deh. Anjir. Sama di amping-ampingi di menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya niki berempat paduan suara nggih Mas. Iya. Nah, Pak Jito oleh nyawer karo ngeten tangane. Dredeg Mas. Disanding Dek Lintang Kairon. Matur nuwun sangat nggih Bapak-bapak. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dilancaraken rezekinipun nggih Pak. Amin. Panjang yuswa sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah, saiki Dek Lintang duduk istirahat dulu. Iya, Sama terima Mbak Sally kasih. duduk Terima dulu. kasih. Dilanjutke. Ya.